Lah ana zaman riyen ora ana syariat maksimal napa papat. Mulane Said Zabidi tau cerita, wong yo kudu ana cerdas. Mergo riyen ana raja guwanteng sugih, senengane rabi cah prawan wayu. Ya senengane rabi prawan napa ayu. Rata-rata yo gelem. Mergo raja napa sugih, guwanteng ya. Bareng ana cah desa iku pacaran sing critane Said Zabidi sing nyare Ihya. Ana cah wayu kampunge ndekne ndekne seneng jebule dibidik. Waduh kurang ajar saingan nak kalah. Bareng rojone teko golek wong ayu disuk rojo. Yo mun era Islam, mun era Bani Islam. Takoki pemudam, cara kowe piye cah wedok iku? Maksude takok kelakuane piye, tau digendak wong tau ora ngene-ngene. Wong rojo iku ben prawan yo steril yo ora tau digendak wong, gak kurang ajar. Jawab e canom iku. Yo ora apa-apa jenengan rabi. Tapi wa inni qatra'aitu annahu qad qabbala harajilun. Tapi aku bersaksi tenan cah iku tau diambung wong lanang. Raja dhisik kan rajane wong saleh, cuma seneng rabi. Ya ana sing dinggo maksudnya. Aku kan saleh ora ana sing dinggo. Niku saleh ana sing dinggo. Kasido dirabi. Suatu saat dirabi canom iku. Warani beran, wong kok ora duwe hira, maksudnya wong kok ora duwe harga diri. Wong tau diambung wong lanang kok gelem apa? Dirabi. Wong lanang ku bapake piyambak. Innahu abah. Sing muni wong lanang liya sapa? Pokoke tau diambung wong lanang. Jare raja ku kerak ajir. Sing muni wong liya sapa? Oh, nemu tapi cawe dok nu biasa diambungi tiang lanang. Akhirnya rojo kan gak minat, waduh biasa dihubungi wong lanang suatu saat dirabi cah iku rojo dengar lho kok rabi kuwe wong kok gak duwe cemburu gak duwe harga diri lha rumah sana jenengan sinten wong lanang jaremu dihubung wong lanang iku bapak ane wong ana wong saleh rondo duwe akal ngono ya oleh sik Nabi Sulaiman yo ngoten iku wau ngono delok sikil barang macam-macam. Tapi niat dirabi. Ya mlane cara feke niku termasuk ditoleransi ku nontone wong wedok niat dirabi. Mlane koyo halalam iku angel perkarane ndelok ora niat dirabi. Nah misal tapi kula niat bojone wong ora kena diniati. Ngawur. Ora kena diniati kang dikhilaf piye ora kena. Wal muhsanatu napa minan nisa. Tapi nak akal kunane kuno niku wonten. Jadi kulo nggak ada sejarah kata mulane masalah wedok jen misteri Tuhan. Nabi Ibrahim bae khusuke ngono Khalilur Rahman. Nah urusan wong wedok ya cerdas ora karuan. Siti Hajar niku rak candaleme Sarah wong hadiah kangge sinten? Sarah. Suwe-suwe Nabi Ibrahim seneng. Seneng Sarah wis legowo, wis gak apa-apa mbok rabi, tak kena kowe. Mergo pas niku Sarah dereng gadah napa anak. Suwe-suwe Ibrahim ora sekedar ngrabi, seneng banget diajar ngalahno mbek sinten? Suwe-suwe Sarah cemburu. Saking cemburune, aku sumpah mbek pangeran. Kowe oleh seneng Sarah, tapi syaratnya Sarah kulukai. Ya mungkin pikirane Sarah dilukai ku mbok pipine digaret mbok piye pokoke kon kowe. Dilukai apa? Pokoke sementing luka, nganti berdarah. Wah, Nabi Ibrahim pinter. Dilukai ku kupinge. Terus dadi anting-anting pertama Ibrahim. Bareng dilukai kupinge digoni anting tambah ayu, tapi Sarah wis ora iso berkutik perjanjiane pokoke dilukai. Seneng pas dilukai dicoblos, seneng Sarah pertama. Kemudian jari Said Zabidi ketika Imam Ghazali darani anting-anting iku hukume bid'ah. Cara Said Zabidi ora apa-apa, piye-piye anting-anting pertama sing gawe iku Nabi sinten Ibrahim. Jadi wong lanang lugu lah, anak urusan wong wedok yo do pinter-pinter maksudnya maksud. Padahal niku Nabi sinten Ibrahim. Lah kowe termasuk wis ra pinter, cara kula wong saiki wis termasuk wong ra pinter. Ngger wis saleh khusyuk ya wis entek critane pun. Jadi kudu ro cerita ngoten-ngoten niku.